sini mas, gimana mas? Alhamdulillah, sudah bebas. Ya bang? Iya. Enggak, neng milu kerja nang kene, kuwi kepriwe ya? Wes gampang bisa diatur emosi iki sing penting nembe ketemu, suwe ora ketemu pada jagongan dingin. Wis sampe dikomeni ngobrol. Alhamdulillah ana rotan dikomeni. Kowe iki sing iki diseret nang kok ditomeni sing duwe tak dikomeni. Iya. Enak sih jam tukang penjara wis teng usaha dewek. Lah kepenak keprige yang ngene pada bae lah. Yen wong usaha sing penting kan intine kepengin dadi wong bener ya, keprige carane mayo pada usaha. Apik. Mending tapi kowe bebas gasik. Ya, ki mati berkah corona baru ditokno lebih gasik. Berkah ndasmu. Ya anu marakno usaha sepi lah, luru duit angel. Wis tenang, kembali maning maring mau. Nyong ngarep milu kerja karo Rika iki jaga-jagane oleh apa ora wong men parah nang penjara kaya. Nah, masalah oleh gampang maju kerja bareng, sing penting kerja sama. Masalah hasil ora sing penting pada bayar ngerasa kena. Nah, ngerti kaya gue lah, kiarane kanca solid ki ya, senasib seperjuangan lah. Iya. Sing penting maju pada dadi wong bener. Iya. Ya rapi. Orang itu cah anyar bikin latihan. Ya wis, makanya gue nyentok balik dikit lah ya. Iya, tekan Pak. orang dikit. Oke. Kamu maning esok. Siap. Ya. Hati-hati ya. Oke. Ono sandal buah sok kirim buang otak kote. Yo. Nang teleng Pan. Ya kalau ngedam balik ya Pan. Kayak siapa Pan? Ambo bune madan ngerti Pan. Iya. Halo. Ngapa Rika Beli? Resi. Ari. Residivis. Bener ora dari bocah cilik kah malah Beli. Kuara kangen karo nyong, Pak. Ih, cerobok. Jadi cepet temen beline. Berkah corona. Ini Pak Jenjengonin. Tolong pijet ya. Kowe pamane dipijetin iki. Tunggrong temen. Mulai dokumen ngapa? Nyong gue di penjara kasusnya sepele. Nah ya apa? Nyolong ayam. Nah, jadi pancen anu sepele ya, Van? Iya bukan? Nyong urung rampung oleh cerita. Jadi waktu kue ya. Berwakna pada mudang. Nyong nyolong ayam gue. Gue karo mobil-mobilnya. Mobilnya tok gawat. Wongnya tok buang nang kebonan. Jadi nyong nang pasal 363 gue nyolong ayam. Setrek. Dah nyok paling ini dah. Nggak kurus siksa tok kak. Balik tangan karo bojone. Bojone siapa? Bojone dewek, maksud bojone tanggane. Gelem mari apa ora ya? Lah, wong nyong duwe bakal bingung yang ngene kok. Iya ya, apa maneh kan bekas bencoleng, ya Van ya?